Kowe tak omongi ya, Reng. Menungsa ki nek tanpa budaya, kuwi uripe kacek sithik karo kewan. Wah, apa iya? Lho, budaya tata krama, budaya unggah-ungguh, budaya kulawarga, budaya bermasyarakat sing anoman kowe ora do gatekke ora do duwe ngelmu, ha negara iki arep gumantung karo sapa coba? Waduh. Bagong bengi iki jan gleleng tenan. Aku ki nek kon pinter-pinter, nek kon basa-basa. Oh. Pokoke manut duwite. Wah, iya. Ya ora apa-apa, Gong. Ngono lho. Lah iya. Seneng aku nek carane kuwi. Ah iya, wis saiki bayangno. Nek kowe weruh cah nom-nom do teng gloyor, ngono kae? Heeh. Mangan pil ngono kae? Heeh. Terus abu-abuan, entek-entekane do gawe masalah ning dalan. Ya, wong ora salah dibacuk. Ya. Dilarani, mbok mikir, kae iki ndek anak bojo. Nek dilarani anake njaluk bojone njaluk pangan sapa? Ora? Ya. Mangane ngono kuwi mbok ning Karang Taruna. Mlebu pramuka, diarahkan, tahu jati dirine. Iya. Ora sak penake, Dik. Anake gareng lho kandhane ra tau mbuku. Roh dewa, ora dhewe aku. Nang endi? Nang lapangan ngedep botol wae. Tak tendang botole. Kowe anake gareng no? Om, mendem kowe. Oh, mung sithik. Lho kok mung sithik piye tukune aku ya ngono. Ya diapure. Kowe iki tak rungokke tenan kok malah wah tak caneng cengele lago mule tak grujuke tak unek-unekke saiki piye lho sregep sekolah. Oh ya matur nuwun Gong kae sing ngandani kowe to. Aku nek ora aku sapa? Weh kudu ngono kowe. Ora kok malah ndombani nek ora ya nyerot lem. Heeh. Lem kok diserot. Mbok diuntal. Heeh. Man kraket telake. Wes bayangno ana rusak ngono kuwi terus. Iya, nek ndelok ki aku mengeri, aku kan mencium kimimi. Apa? Ki lho sing uap kimia. Heeh, kimia. Ha iya. Wah, jan wis nek ora kuwi terus nyerot lem, nek ora nyerot lem mbambangane nyerot lem gini. Sepatu bar dienggo 40 dina kae dibuka, terus diserot kuwi mendeme luar biasa kuwi. Wah, ambune mesti teng-tengan ya, Gong. Wah, tenan ora ini lebokke kakus. Ha iya. Kok ngono kok do dipeng-pengke ora? Mangkelake. Ayo cah nom kok. Cah nom ora yo nganggo tatanan ora. Anakmu ki Pak RT, Pak Dukuh tengok nang pinggir dalan kok ngumpah motor tanpa nganggo kula nuwun permisi. Kowe tak omongi ya, Reng. Menungsa ki nek tanpa budaya, kuwi uripe kacek sithik karo kewan. Wah, apa iya? Lho, budaya tata krama, budaya unggah-ungguh, budaya kulawarga, budaya bermasyarakat kuwi eneng. Nek ora ndek budaya kaya ngono kuwi, uripmu mung padha karo kewan. Mbok kaya mbiyen, nek mbiyen ki tenan, Tru. Heeh. Ana wong tuwa tengok? Iya. Ana wong ngepit? Heeh. Pite dituntun? Heeh. Ngono wis ora ana wong? Heeh. Pite tumpaki. Kuwi ngono kuwi sopan. Iya. Aku sebenarnya ya tak gunake. Aku nggawa motor. Ngarep ana wong. Nek wonge ora ana, motorku tak tumpaki. Ha iya. Terus wingi aku nggawa bojo. Heeh. Nek ngarep ana wong, bojoku tak tuntun. Nek ora ana wong, tak tumpaki. Lambene ora. Entek-entekane kok njur ndledek jenes kaya ngono to, Gong kowe. Kuwi saumpamane. Oh, iya iya. Ngono lho. Iya. Dadi ora mung cukup upacara rampung seragame dicopot terus bali dugal meneh ora kena. Sing prihatin to, Gagas Ro Pahlawan biyen ki do tembak-tembakan ning Kota Baru. Ngerti wae kowe? Maca buku. Buku. Buku sejarah. Cil nganti do mlayu. Mlayu ngulon terus do nginep ning daerah ana lemah murah banget. 1 meter 1000. Ngendi? Siti Sewu. Oh. Terus dadi jeneng Siti Sewu kuwi. Oh iya to. Ngulon meneh tembake londo meneh tekan anu bumi kok ijo royo-royo. Sur jaman kene tak dinengi jenenge Bumijo. Oh. Sejarah kuwi. Kandhane kok Bumijo tembaki duet-duet mlayu ngalor terus ketemu karo pejuang saka Jawa Timur. Terus doleran pijet-pijetan.
Pejuang Jawa Timur iki dipijeti karo pejuang saka Yogyakarta kuwi dipijeti nggon bangkean ki anggerane muni kericak terjane jaman dadi kericak. Oh. Wong ngono tenan Bayagong. Iki mung karang aku kok. Oh. Tak kira nek tenanan ora. Nah tono. Terus mlayu nang ndi? Bali ngidul Mbak Sekolar kok. Oh. Tembane tono Bali ngidul. Samsat? Ah, biyen ngono samsat. Duh, ngendi ya kono kae ya? Ngono kae, ana rel to kae. Ngono dibom. Bus. Lek ngebom ki granate nyemplung tong, dadi suarane ora bum ngono ning bong ngono. Terus dadi ngebong. Ya ora kok. Kandhane ngayal kowe. Heeh to. Tembaki meneh dadar melumpat ngerel wong dodol kembang. Heeh. Saurejane jaman dinaik Desa Sastra Wijaya. Kok ora ono hubungane karo kembang-kembangan. Sesuk nek wis mekar. Nek wis akeh wonge. Ha iya. Are ngayal senengane ora. Ning tenan truk tak suwun ya truk ngono aja mung memperingati tok ning pikirkanlah ben negarane dhewe iki makmur, NKRI tetep dadi negara kesatuan Republik Indonesia, pasar negarane awake dhewe, Bhinneka Tunggal Ika tetep manunggal, nanti dadi nyawiji. Bener ngono kuwi kok. Rungokke kle. Ora mung pendonang-pendonong. Iya aku yo ngrungokke. Ha ono kleh momong kuwi. Kowe ki cah radong. Kandhane plendas-plendus. Ndekno kok ngono kok RT. Ha iya. Ayo percaya masyarakat kaya kudune ngelmune iki dhuwur iso dadi tali tumraping masyarakat. Aku iki RT kok kampungmu ora ayem ra tentrem babar blas. Ha iya. Mulane Bagong ya bener kok kudu tekan batin tenan. Saiki pikiran pikiran wis. Aku mung ngaturke wae ya. Ya bener para olahragawan kae iki mengharumkan nama bangsane awake dhewe. Betul, 100% itu menjunjung nama bangsa kita. Menang untuk medali emas opahe 4 miliar 5 miliar. Ning sing veteran totoh nyawa totoh bondo mangan sedina ing rekoso. Tolong to sing adil. Iya. Padha-padha njunjung bangsane awake dhewe. Nek iso diparo ngono lho. Ya ning tak wis digatek karo urung sepiro wae, Truk. Dibanding karo totoh nyawa, totoh raga, totoh kulawarga tinggal berjuang omah bojone tembak londo. Pikiran. Hah? Iso mikir ora sirahmu kowe? Iso. Mula pikiran. Ora mung waton iso. Oh ya ya. Ayo. Wah ya. Nek ngomongke rasane kaya nyenengke ya. Wah iya. Ini ya bener kok Truk ya. Ya sepancen ya kaya ngono kuwi. Ah iya. Modern kena ning sing klasik aja ditinggal. Bener kok. Ah iya. Saiki wis do anggere modern lali karo sing klasik. Heeh. Omongan anggere bahasa Indonesia. Wis judeke wong. Lagi rong dina. Ah iya. Mulih wis mama. Coba kowe ndek ibu. Nyeluk ibumu pas ana tamu no. Bu tamu. Nek mama, ma tamu. Ibuke ra teko-teko, ma tamu. Terus mbone teko, ma tamu kuwi le. Apa ibu to? Iya ya. Ngono kuwi ana cacate ana eleke kok. Iya. Ora kaya anake Gareng sing barep wis menyambut gawe ning Jakarta wae. Lagi seminggu mulih wis babe. Wow, dua anake babe hutan wae. Babe iki celukan cara kono. Mbong biyane biasane wae Pak kok saiki dadi babe, mbok ya ora ngowahi adat. Heeh. Ayo cara kono kok. Kono iki nek nyundang bapak ki babe. Mama utawa mami ngono. Nek cara Jakarta cara wong Batavia kono. Oh, beda. Aku urung tau rono. Aku rono ora tekan gone. Aku iso ora tekan gone, keplaki keneke. Kok keplaki keneke numpak bis. Bingung arep medhun ngendi aku anggere keneke muni MT Haryono ana sing ngadeg medhun.
es Parman sing ngadeg medun. Aku batinku waduh bapakku dodol es kok ya saiki aku. Ora ngajar kok kowe senengane lah. Broto ngadeg meneh medun. Aku terus mikir berarti kena iki sapal ro jenenge wong-wong iki. Aku ngenteni dundang Bagong kok mbok muter terminal ping 5 ora dundang. Keplak ndasku, "Mamu turun mana kau?" Saya belum dipanggil aku. Itu nama jalan. Bodoh, bego. Medun aku ndasku melentung-melentung. Oh, ayo ngrekoso. Bingung aku. Heeh. Kono nek ngomong nganggo lalu-lalu. Nek kono ki nek nyeluk nek kowe iki lung, kuti-kuti gawe mlentung. Kembang nongko aku rasane tresno. Kembang rawe kowe sing awe-awe. Pokoke tiba ana sing rapal barang soalé. Kembange nongko rasaku wis hampir sirna. Ha iya. Kowe iki ya aneh-aneh jenenge arteke warna-warna ora. Ya genti kowe gong. Arep nembang apa sing kepenak? Genti aku? Heeh. Wis siap mental kowe krungu laguku? Waduh. Aku ki nek nembang nek ora bangsa lagu sing pol apa? Sing modern iki lho, pop kok pol. Heeh, pop. Lah ora karo sing bangsa nge-rap. Waduh. Rugi aku. Weh. Stop. Stop. Kuwi nek nembang rap niku lagune piye? Bebas kuwi waton ngomong ning sing penting lagune kecekel. Oh, upamane kula nuwun. Kula ingkang sowan. Monggo dipun lenggahaken wigatosipun menapa? Ah, kuwi iso dilagokke ngono kuwi wong-wong. Kuwi nge-rap. Oh. Pring bongkotan diketok digo celengan anyar di mono maling nginjem manten anyar di entuk kala jengking kor syukur wong lanang kok pecicilan nggawa banyu kok pececeran rupane ayu titul eceran. Yo rap kuwi pokoke anggere nadane ngono wis du ja ngono wae terus piringane iki diobahke nganggo tangan kae du ja nek saka kadohan kan suarane guba ayo wijik dengkulmu melocot ora ngono kok diapalke ora. Ha iya. Aku lagu apa-apa digawe ngono ku iso kok. Sluku bathoke mengkurep. Bathoke elae lho. Si Romo nyulo le payung moto. Majendrit loba wong mati ora obah. Nek obah medeni bocah, nek urip golek duit. Sluku bathok, omeng sluku bathok terus jane cah modern ora. Nek arep Inggris ki ra iso ya bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia iki piye? Lho, gampang bahasa Indonesia ki anggere. Kowe nek nang Jakarta kene ora mesti ana ketemu karo wong terus mesti kowe dirui pemane kowe liwat terus lu mau kemana? Lu, heeh. Nah nek bahasa Indonesia ne kowe iki lu, aku ki gue. Oh. Pathokane meng ngono kuwi. Heeh. Berarti aku lu, kowe gue. Kosike. Kono ki istilahe nek kowe iki lu, nek aku gue. Oh, ha iya. Aku lu, kowe gue. Ha Petruk melu lu apa gue? Ora ngono iki lho, maksudku ngene iki lho. Sik, iki mulai kemut-kemut sirahku mulai kemut-kemut iki. Terangke. Dadi ngene, kono ki nek kowe iki istilahe gue. Heeh. Nek aku lu. Oh, Petruk? Petruk nek aku sing nyebut ya lu. Berarti Petruk rombong aku. Aku lu, Petruk lu, berarti Petruk kan melu gengku. Waduh. Kowe mengijen gue tok. Ora, aku nek nyebut
Aku nek nyebut awakku dhewe ya gue. Oh, kowe pelin-pelan jenenge. Mau jare lu saiki gue. Sing bener sing ngendi to? Ngene lho, Gong. Dadi sebutane aku kuwi gue. Lah iya. Aku ki wis paham ket mau. Ngono. Nek sebutanmu ki gue. Aku lu ora masalah, kowe gue wong loro ora masalah. Aku lu dhewe ya ora masalah. Paramek. Sabar. Lah nguntah. Paramek biyer silahku san. Ngene lho, dadi nek Inggris, basa Inggris, nek kowe iki you, nek aku I. Wah. Plempeme sepira nek aine semono. Dasmu kok wong e padake ai ora. Atos pancen. Jiji ora. Wis rasa digenake. Kowe arep nembang apa, Kek? Seket-seket ayo nembang apa? Aku nganu ya cara kuno ya, Tru. Ya, cara kuno ya ora apa-apa. Larase iki lu arep nembang. Ya sakarepmu. Gue do meneng kabeh. Ya. Ora kena cerewet ya iki tembange lu. Ya. Udah bisa lu sekarang bahasa Indonesia. Gue paham kan? Ya paham. Jangan mengganggu tembangannya lu. Ya. Wis ben kowe nek nuruti Bagong malah mumet sirahmu wong cah goblok kok tok kandhani ora. Iya, gue enggak akan bilang apa-apa. Lu nembanglah. Iya, jadi lu mau nembang gue jangan cerewet ya. Ya. Wes, iki engko Semar melu lu apa gue? Melu kowe. Berarti Semar lu karo aku, gue wong loro, aku wong loro, lu karo Semar. Lu karo gue. Ya. Ya wis apa-apa. Nembang apa? Pelok bem. Ya. Aku ki nembang nek angel-angel mas ora ngerti saire, Tru. Oh. Sing gampang-gampang. Ya. Sing mesti apal, sindene ya apal. Heeh. Pengrawite ya apal, dirungokke mesti kepenak. Tinimbangane sing rumit-rumit ora do apal teng kluthik. Malah merusak pikiran lu. Ah iya. Lungokke? Ya. Tembange apa?